Ci jarene sampean kon momong, kowe kan 2 tau momong to anakmu kilo 5, gek sampean 2 tau roh blas, sik roh iki tok. Ki mamake yo. Mamake nang luar negeri lek iki. Ci, mbok mbok. Yo. Lah, kapok darane mi. Yo, darane ngono. Ya, yo kok yo meneng ae ya, Mbak. Sing bener. Yo, berarti bener karo bener. anak, ya. Berarti bener sampean yo ngono lho, tanggung jawab kuwi. Tanggung jawab, diseneni. Yo. Disayang, anaknya disayang. Heeh, ditanya. Kuwi bener lho kuwi anakmu kabeh kuwi. Anakmu 5 kabeh. Disayang anaknya. 5 lho. Make sik derep make ya. Make derep Terus nang sing luar beneh ya, negeri. Make derep nang luar negeri. Aduh, pokoknya kakak iki lho ya sing anu ya punya ide bagus. Ngasih nangis aku. Dah ya kuwi. Ayo. Ci, mati. Yo. Wah, merasa bahagia punya anak 5. Terus kok balik anaknya ya dhewe ne. Iki paling iki sing iki kaya modin enggak tahu gelem dikurung iki arep golek mangsa apa. Iya. Heeh, ya mesti anak sing kaya bapake iki. Lho, kelo. Paling aktif yuh iki. Aktif dhewe iki. Sensek anu Mbak, kaya modhi kabeh sian ya. Diomongnya. Iya. Sing lanang kalau Bu. Sing ndi? Gedhe kuwi. Langsung ketok ya Yuan ya. Sing Cek. telu ya wedok. Cek Dian tibakno sing lanang karo sing lanang dikebiri, sing wedok di steril Yuan. Dian. Wes kono ning ngene Bapak. Bapak. Yo, ngalah. Babu.